Iya. Loh, dicocok iki. Wih tempelmu anu terus. Itu kewan iki. Lebih apa? Pak ini kok ini lho. Untuk kok makan waktu. Cok. Tadi loro. Oh, ya apa toh? Batu lho apa iki? Kontol. Delok ono. Tapi kok anu ya? Uduk padi. Kono lho. Resek. Cobong wowo lho iki. Wowo lho. Delok ono. Nak ning tremal. Iki geni lho. Oh, kurang ajar nih. Ayo